Wilujeng enjing, wilujeng pinanggih ing renungan patinan Ki Kaji Purwantara dinten Setu Wage 1 Oktober 2019. Renungan ing dinten menika kapethik saking kitab Injil Matius 2 ayat 29 dumugi ayat 13 sekawan. Kanthi jejer Gusti Yesus nyarasaken tiyang wuta ing Yeriko. Injil Matius 2 ayat ingkang kaping 29 dumugi 13 sekawan ingkang mekaten surah sabda pangandikanipun Gusti. Gusti Yesus nyarasake wong picak ing Yeriko. Nalika padha metu saka ing kutha Yeriko, Gusti Yesus kadherekake ing wong akeh banget. Ana wong picak loro linggih ing pinggir dalan krungu yen Gusti Yesus langkung. Banjur padha nguwuh-uwuh, "Gusti, mugi kersa melasi kawula, duh putranipun Sang Prabu Daud." Nanging banjur padha disendu ing wong akeh, dikon meneng. Ewas semono malah saya seru anggone padha nguwuh-uwuh ature. "Duh Gusti, mugi kersa melasi kawula, duh putranipun Sang Prabu Daud." Gusti Yesus banjur kendel anggone tindak sarta nimbali wong-wong mau sarta dipangandikani. "Kowe padha nyuwun ndak apake?" Atur wangsulane, "Gusti, kawula nyuwun supados mripat kawula saged ningali." Gusti Yesus trenyuh penggalihe marga saka welas, banjur ndumuki mripate wong-wong mau padha sanalika padha bisa ndeleng. Tumuli padha ndherekake Gusti Yesus. Mekaten waosan Injil Matius 2 ayat 29 dumugi 13 sekawan. Haleluya. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, tentu kita sedaya nate ngraosaken kawontenan pas dalu gek mati lampu utawi oglangan. Kawontenanipun peteng dedet. Kula nate pas nembe nedha kinten-kinten pun oleh separo piring ngaten dumadakan mati lampu. Nanging ingkang kula tindakaken boten enggal-enggal pados damar utawi lilin, nanging nglajengaken anggen kula nedha awit kula pun apal sambele mau ana sebelah kene, jangan utawa sayure mau ana sebelah kene, krupuke ana sebelah kene lan sanes-sanesipun. Dados kula pun yakin ora bakal kleru nyendhok sambel. Para sedherek ingkang kinasih, mbok bilih kawontenan ingkang wontenipun namung peteng menika ingkang dipun raosaken dening kalih tiyang wuta ing Yeriko kala wau. Pramila nalika kalih tiyang wuta wau mireng bilih Gusti Yesus tindak liwat wonten ing mriku, tiyang wuta kala wau nguwuh-uwuh kanthi swara seru. Kados kacetha wonten ing ayat 13 ngantos 13 "Gusti, mugi kersa melasi kawula, duh putranipun Sang Prabu Daud." Nanging banjur padha disendu dening wong akeh, dikon meneng. Ewas semono malah saya seru anggone padha nguwuh-uwuh ature, "Duh Gusti, mugi kersa melasi kawula, duh putranipun Sang Prabu Daud." Para sedherek ingkang kinasih, aturipun tiyang wuta kala wau utawi pernyataanipun tiyang wuta kala wau bilih Gusti Yesus ingkang tindak ing mriku menika putranipun Sang Prabu Daud utawi Sang Mesih ingkang sampun kaprasetyakaken dening Gusti Allah lumantar pameca utawi nubuatanipun para nabi saderengipun. Kados pameca wonten ing kitab Kalih Samuel 7 ayat 13.
Kalih Samuel 7 ayat 13. Yen sira wis tumeka ing janji lan sira wis oleh palereman nunggal karo leluhurira, ingsun bakal nangekake turunira ing sakpungkurira kang tuwuh saka sira, lan ingsun bakal nyantusake kerajane. Menika pamencanipun Nabi Nathan dumateng Daud nalika semanten. Ugi wonten ing kitab Yeremia 9 ayat 7 pangandikane Sang Yehuwah mengkene, lah bakal tumeka ing wektune ingsun bakal nuwuhake trubusane Daud kang adil, iku kang bakal jumeneng raja kang wicaksana lan tumindak adil, tuwin bener ana ing negara. Para sedherek ingkang kinasih, jarak wekdal antawisipun Sang Prabu Daud kaliyan Gusti Yesus menika antawis 1.000 taun. Ewa semanten pangajeng-ajeng menika taksih dipun aosi, taksih dipun uripi dening wonten ing manahipun tiyang wuta ing Yeriko menika kala wau kanthi mungel matur, Gusti mugi kersa melasi kawula duh putranipun Sang Prabu Daud. Senadyan dipun penggak dening tiyang kathah nanging malah saya seru anggenipun tiyang wuta wau nguwuh-uwuh, Gusti mugi kersa melasi kawula duh putranipun Sang Prabu Daud. Para sedherek ingkang kinasih, kalih tiyang wuta ing Yeriko menika ing saklebeting kekiranganipun ingkang boten saged mirsani utawi wuta, nanging saged maratelakaken kapitadosanipun dumateng Gusti Yesus ingkang langkung ingkang liwat wonten ing mriku bilih panjenenganipun menika trubusane Raja Daud, tunas Daud ingkang dipun prasetyakaken lumantar pamecanipun para nabi saderengipun. Para sedherek ingkang kinasih, menawi ing ngajeng kala wau kula paring gegambaran kula pas nedha angsal separo lajeng mati lampu, nanging kula lajengaken anggen kula nedha awit senadyan kawontenanipun peteng kula sampun mangertos panggonanipun sambel ana ing sebelah kene, panggonane sayur ana sebelah kene lan sanes-sanesipun. Para sedherek ingkang kinasih, pangaken kapitadosan saha panyuwunanipun tiyang wuta kala wau ingkang ndadosaken Gusti Yesus kersa ngendhek tindakipun lan ngampiri lan malah nyarasaken tiyang wuta kala wau. Amin. Tuntunan kangge panyuraos sepindah kangge kita, kangge kula lan panjenengan, sinten ta Gusti Yesus menika? Kaping kalih, wonten ing kawontenan kawinatesan kita, dateng sinten kita nyuwun pitulungan. Kita pungkasi srana ndedonga kala dherekaken. Duh Gusti, ngaturaken panuwun bisyukur srana pangandika paduka ingkang sampun kawula tampeni menika. Mugi pangandika paduka menika saged dados gebengan, dados cekelan gesang kawula satemah namung paduka kemawon ingkang dados ratuning gesang kawula ingkang mranata sedaya gesang kawula. Paring pangapunten sedaya
kalepatan kawula wonten ing ngarsa paduka Gusti. Wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula sampun ndedonga. Amin.